Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Taufik Hidayat saking kelas doso TTL kalih. Nomor presentisipun 3 doso sekawan. Badhe damel tugas basa Jawi tembang sinom. Nulada laku utama tumrape wong tanah Jawi. Wong agung ing ngaksi gondo panembahan senopati Kapati Amarsudi sudaning hawa lan nafsu binasu tapa brata tanapi ing siang ratri amamangun karyena tyas ing sasama